Aku wis ngkote kok wis burung. Aduh, kok sih aku tak beningan dhisik. Suku iki malah konangan paungan ki sapa. Wis burung. Kok dhisik kok malah nyangkut-nyangkut benekku kok dhisik to. Apa perlu diewangi ngono kok? Ki sana. Kok iki sapa kok? Kowe deg-degi aku to? Wis kanggo busana apa dulu? Kowe wis rampung. Kok kuasaku noleh kowe sik ora nganggo apa-apa lak ya blae to. Kowe kok ya sembrono karo aku to? Kok kowe ngarani sembrono karo aku sing kudune kowe iki gatekke kiwa tengen rak ya kowe to. Cetha aku ge adus nang sendang kene kok. Jebul kowe ngizin aku. Aku tuh orang ngincer kok. Aku ki ben weruh sedidik ngono. Ayo tekan ngizin. Ya beda no. Mula ya upama arep adus sing sendang kene kira ya gatekke kiwa tengen ora waton blegedit to. Aku mau ya wis gatekke ning atiku nang pinggir telaga ki ora napa. Ya kowe grusah-grusuk. Upama udu aku sing weruh jajal. Aduh. Ki sana. Apa? Dadi kowe mau ya wis ngerti kabeh. Ya wis komplit. Merusak kabeh sarandune badanmu ya cek. Sarandune badanku wis Ya ora apa-apa ngomong barang kebacut ngono kok. Kebacut piye lah kowe vitamin lah aku lah yo minang. Ana tetembungan vitamin bosok kan iki. Mulakno ya kandha aku kandha. Nek arep adus sendang kira ya sing ati-ati gatekke kiwa tengen kepara ora blegejit ngono kudune ya nganggo awer-awer apa jane apa. Kowe sing sembrono nang arep Lho aku ki kowe ana ing papan kene ket mau kok ya kowe nyarani sembrono to. Ana tulisane Telaga Putri, ateges ning wong wadon. Ah kok koyo Ndi tulisane sih. lah kono kae mau wis dipindah wong. Wong gambare gambar wong lanang ngono kok. Rasa kakang. Ya nek wong putri iki kan kanggone wong lanang wis sak ukur. Kowe sapa to kok? Kepegati aku sak temene Aku sapa? bidang telaka. Rene aku ing taro oke wong nyebut aku utawa jenenge aku Joko Taro. Oh, dadi kowe sapa ta? Ora kowe sapa, kok dadi mapan ana ing kene tanpa kanca, tanpa roh.
Aku Nawang Wulan. Kowe Nawang Wulan. Sak temene mau yo akeh kanca. Ora dadi ana ing pinggire nyalas ana ing sendang ki rak yo nggawa kanca. Ora mung ijen mbok menawa ning papan kene kok ana keporo satu kewan galak kene oke lho. Macan, ula, celeng. Ya upama heeh. Pira ana ula ngene kuwi. Malah Oh, pancen kok. oh Apa iya. kurang vitaminnya apa pi? Oh iya. Ayat ngerti ku ki ula. Apa gumun aku lho. Wong nek wong kudune wong lanang duwe bojo ki rak yo gemati to. Rak yo nek bojone gak lelungan ki ya dikancane ora mung ijen, rak yo mesake upama ana kewan galak utawa sing wong bakal tumindak ora bener rak yo iso nulungi ngono kok nek ijen rak yo mesake. Aku mau yo wis duwe kanca, terus bareng-bareng nang tlaga kene. Heeh. Nanging saiki wis ora ono, iso wae wis padha bali ora. Ayo tegese ki rak yo kanca kancamu ki ngerti wayah iku iki wis pancen wayahe kudu mulih. Nindakne panganan omah kok iki banjur kowe iki banjur wis adus ana ing sendang kene ki rasa enak kepenak yo ora wekti wektu. Bawa panas sumuk ngene kali yo. Seger kepenak to yen adus nang sendang kene saking dene kowe kuwi. Saking patune ngarep. wong oleh teko ki aku dhisik kok. Joko Tarok. Kok yo ngono. Ora jane kok aku wis ngerti nek kowe Nawang Wulan. Banjur kowe iki bocah kene wae ngono kok piye? Lah ya aku to mung bocah kene wae lah. Ora to. Aku ketok nang Durung tawano. sawah kono kae kok. Oh sawah dol desa ngono kono. Iya. Nawang Wulan pas wis nawang sinawang wulan rembulan tegese nyanyi nawang kowe iki kaya nyawang dene rembulan kang lagi nedeng-nedengi purnama. Kalau mbok yo rasa kakean pawada. Kakean pawada. Wong lanang yo ngono kuwi. Kok wong lanang ngono piye to? Nang arep kowe mau takon karo aku ya. Kok aku mau dhewekan ngono to? Heeh, ora kudune nek upama wong duwe bojo ki rak yo gemati runtang-runtung rono rene bebarengan ora ming nemu enake bareng susah rekoso ditinggal rak yo ora to. Aku kuwi urung duwe bojo, urung duwe pacangan. Apa kowe iki ya ora ngerti teto aku ya sih. Iya. Ora sekarane ngono. Isa-isa. Balenono piye? Durung duwe bojo. Ya urung. Entah ibu bungae, entah ibu senengi sapa to sing bisa urip bebrayan karo kowe nang. Ora Joko Tarok. Nggih. Kok kowe iso ngalem kono karo aku apa kowe iki yo isih legan ngono to piye? Ya pancene aku durung duwe bojo. Kowe kuwi. Adene kok wis kondo sing tilik-tilik pengalaman. Lho iki mergo aku ki saka kandhane sing mbokku sing kudu tak cangkem. Minangka wong tua. Supaya laku kuwi urip besok iku ora bakal laku kang sae. Ora keblinger kudu tak totake apa kang dadi nyedekane. Oh, dadi kowe yo wis wayahe omah-omah ning nganti seprene urung duwe pacangan ngono. Pancen ning atiku durung ana sing tak cocoke tak senengi kejaba bengi metu dina iki. Iya. Sak banjure mang ngene. Iya iya. Basan weruh akone atus ku mau apa piye? Kaya aku wae. Ya ora mergo kuwi apa Sampe-sampe isin aku. apa sing isin wis weruh kabeh kok nganggo isin. Yo aku kok piye wis ngene iki yo sing tak kandhake apa? Ya ora sak kono wong aku wis ngerti. Aduh, kayak ngono aku ki cilik kok kowe wis ngerti. Nawang Wulan. Wong sing jenenge tresna iku ora lawas gedhe cilik, sugih mlarat to. Ning pawitane ana ing rasa. Ayah. Wong lanang ki yo ngono kuwi. Piye to? Nek arep oleh ki yo ngono kuwi. Mulane Cakap gumelar ki ora ana wong wadon liya ta? ngono kuwi kok piye kadane lek sumati. Yo kasunyatane pancen ngono. Ora pancen ning banyu sendang iki pancen seger upama saben wong adus ana ing papan kene dan pancen ngrasake seger. Aku yo gumun ki. Nang trapel kok ora kaya ada sabine. Nggih. Rasane ana wawan. Ana wawan. Iya, aku yo ngrasake. Nang ngono awakku ku mau Awakmu kepiye Nawang?
sing ada cabine nek baratus bareng iso sing tresep kok iki mau mun banyune iki rasa anget-anget ya apa-apane to. Oh ngono. Iya. Ngene ta Pangkulan. Ya pancen ora mukal menawa ing saraduning badanku ki ana apa. Ki ora mukal. Jalaran nalika aku mesu budidaya ki ana ing papan kene, aku kepeksa jugar ki anggo tutek ki mergo aku ngerti utawa krungu kowe aku sing sendang kene kamangka kowe lutar busem. Nah, ora kuat ngampah hardane ngaswara mula tirta rasaku tumetes ana ing manunggal nyawiji ing banyu sendang. Waduh, nyandangan. Aduh, gandri yo kepiye iki? Aduh. Aku ngrasake beda. Iya. Ning awamulan ning Kok gampang kaya ngono to? Joko Tarung. kok ado-ado apa aku ki gilani ngono. Saben aku kandha saben aku guneman kowe mesti ado karo aku to. Aku yo kaget wong wong adus kaya tumetes sing banyu tirta meneh. Rasaku awakmu. Ning kowe aja malah semelah ya awakmu. Aku bakal tanggung jawab kabeh kenane perkara iki. Ning kowe tenan saku. Tegese aku ora kandha bloko ora ya wis ngerti tok maksud. Ngene, aku muni Kakang Joko Tarung bae. Kakang Joko Tarung. Pancen mau aku yo wedi tenan yo isin tenan karo kowe. Nanging saiki bahkan awake dhewe wis kecaketan. Rasa atiku yo duweni rasa tresno karo kowe Kakang Joko Tarung. Tenang. Dadi kandhamu ki tenan. Yo nanging tenan to. Rasa tresnomu yo mung tumuju karo Nawang Wulan. Gek yo kowe wis duweni wong liya rak yo bojo aku tresno aku nampa teka tresnanmu. Kang katulung